Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalanika wa harama sifah wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Ingkang tuhu kinurmatan para sepuh lan pini sepuh dumateng para alim ulama. Penganten sarimbit saha pambagyong saking dusun Toyo ingkang kawula hormati. Sedaya tamu undangan, para pilenggah ingkang kawula hormati. Langkung rumiyin kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan sehingga wonten siang menika kita saged makembal wonten acara Walimatul Kursi ingkang mugi-mugi ndadosaken berkah dumateng kita sedaya umumipun lan berkah dumateng penganten kekalih khususipun. Sholawat lan salam kita aturaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tunggu-tunggu syafaatipun wonten yaumul kiamah bijak. Hadirin ingkang kawula hormati, kula wonten mriki badhe nderekaken runtutin adicara ingkang sampun kerancang. Titelaksana ingkang sepisan pambuka. Adicara ingkang angka kalih atur pasrah penganten kakung. Ingkang angka 3 atur panampi penganten kakung. Adicara ingkang pungkasan inggih menika penutup. Pramila mengerti wekdal sawetawis sonten, monggo kita buka sareng-sareng kanthi maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun, mugi-mugi ndadosaken lancaripun acara ing siang menika. Acara ingkang angka kalih inggih menika atur pasrah penganten kakung. Dumateng ingkang mewakili kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim amma ba'du. Dumateng para alim ulama ingkang tuhu kinurmatan, para sesepuh pini sepuh ugi adi sepuh ingkang tuhu kinurmatan, khususon dumateng shahibul hajat ingkang kawula hormati. Wabil khusus dumateng penganten kekalih ingkang berbahagia. Saderengipun monggo kita tansah mugi syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha nikmat dumateng kula lan panjenengan sedaya. Sehingga kula lan panjenengan sami saged pepanggihan saged bertatap muka wonten ing majelis punika. Kanthi rahayu wilujeng. Seperlu anggrawuhi undangan Walimatul Arus, mugi-mugi pepanggihan kula lan panjenengan sami saged beto manfaat khususipun dhateng temanten kekalih lan umumipun dhateng kula panjenengan sami. Ingkang kaping kekalih sholawat salam dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pungkasaning ingkang kita antu-antu syafaatipun benjang ing dinten akhirat. Para rawuh ingkang tuhu kinurmatan, salajengipun kawula ngaturaken agunging panuwun dumateng sadherek pranata acara ingkang sampun paring wekdal dumateng kula. Mugi-mugi wekdal punika saged kula gunakaken ingkang sae-saenipun. Salajengipun ing mriki kawula minangka wakil kanca penganten ngaturaken agunging panuwun dumateng shahibul hajat ingkang sampun nampi kula sakanca kanthi lemahing panggih. Sampun nyedrakaken papan
lan pinanggenan saha dedaharan lan unjukan ingkang kados mekaten mawahipun. Wonten ing mriki kawula atas nami kanca penganten boten saged bales penghormatan menika kejawi namung saged ndongaaken dhateng Sohibul Hajat sekeluarga. Mugi-mugi penghormatan menika andadosake amal sohibun ingkang diterima dening Allah saha dipun bales kathah balesan ingkang sak kathah-kathahipun. Salajengipun wonten ing mriki kawula minangka wakil saking walinipun penganten putra inggih punika Bapak Vicky saking Dusun Toyo. Kawula nampi amanat saking Bapak Vicky ingkang supados masrahaken temanten kakung ingkang asma Eko Purnomo dumateng Bapak Aziz mriki minangka tiyang sepuhipun temanten putri. Pramila saking menika kanthi ucapan bismillah temanten kakung menika kula pasrahaken dumateng Bapak Aziz. Mriki kanthi pasrah bongkoan tegesipun inggih kados mekaten menika kewetananipun. Dene wonten kekiranipun saking segi napa kemawon kawula suwun Bapak Sohibul Hajat mriki khususipun lan sedaya keluarga saha masyarakat mriki umumipun kersaha paring bimbingan saha tuntunan kados pundi amrih saged sahenipun. Bapak Ibu ingkang tuhu kinurmatan, ingkang terakhir kawula ugi atas nami saking kanca penganten pilih acara mangke sampun paripurna. Kawula sak rombongan ugi nyuwun pamit sepindhah saha nyuwun tambahipun doa mugi-mugi kula sak rombongan wangsul saking dalem mriki tumuju dhateng griyanipun piyambak tansah dipun paringi slamet wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa. Amin. Saderengipun kula pungkasi kawula minangka wakil saking kanca temanten kula nyuwun agunging pangapunten. Mbok bilih wonten tingkah tunduk trap sustra ingkang kirang ngecoki dhateng panggaleripun Sohibul Hajat mriki sakeluarga. Saha kangge kula pribadi sedaya kesalahanipun awal ngantos akhir kula nyuwun pangapunten ingkang kathah-kathahipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kula aturaken matur suwun. Adicara salajengipun atur panampi penganten kakung ingkang badhe kaasta panjenenganipun dening Ibu Irawati Alsifa kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Amin. Dumateng para alim saha para ulama ingkang kawula hormati. Dumateng para sepuh pinisepuh ugi adi sepuh ingkang kawula hormati. Dumateng pengiring temanten kakung miwa putri ingkang kawula hormati. Dumateng sakutrah tamu undangan ingkang berbahagia. Ingkang angka sepindhan monggo kita tansah muji syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala amargi taksih maringi rahmat saha nikmat arupi sehat dumateng kula lan panjenengan sami. Sehingga kula lan panjenengan sami saged pepanggihan wonten ing majelis punika. Mugi-mugi pepanggihan kula lan panjenengan sami saged beto manfaat fadili fi dunya wal akhirah khususipun dumateng temanten kekalih. Sumrambahipun dumateng kula saha panjenengan sami.
Ingkang kaping kalih monggo kita tansah ngaturaken sholawat saha salam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi pungkasan ingkang kita antu-antu syafaatipun ingkang yaumul akhir. Amin. Bapak saha Ibu ingkang tuhu kinurmatan, salajengipun wonten ing mriki kawula minangka wakil tuan rumah ngaturaken agunging panuwun segotrah tamu undangan amargi panjenengan sami kersa angrawuhi undangan walimatul arsy saking tuan rumah. Salajengipun kawula atas nami tuan rumah nggih ngaturaken sekathahipun pangapunten mbok bilih anggenipun nyepakati pupuh lungguh ugi suku boten nyucoki dumateng manah panjenengan sami. Buku ateges di dalam penerimaan panjenengan sami boten sopan, lungguh ateges tempatipun ingkang semrawut kados mekaten, suguh ateges unjukan saha dedaharan ingkang sederhana. Sepindhan malih kula atas nami Sohibul Hajat ngaturaken pangapunten. Para rawuh ingkang minulya, salajengipun wonten ing mriki kawula minangka wakil saking wali temanten putri inggih punika Bapak Aziz nampi kanthi leganing penggalih pasrah temanten saking Bapak Fikih pinangka walinipun temanten kaku. Nggih selama temanten kekalih dereng gadah griya piyambak umpami wonten griya mriki nggih tanggungane keluarga mriki lan umpami wonten mrika nggih tanggungane keluarga mrika. Bapak Ibu ingkang tuhu kinurmatan, salajengipun kawula ugi atas nami Sohibul Hajat nggih namung saged ndongakake dumateng rombongan kanca temanten bilih mangke acara sampun paripurna saged kondur tumuju dalemipun piyambak-piyambak boten wonten alangan satunggaling punapa. Amin. Sajake wedal nggih sampun saking cukup menika ingkang kawula aturaken. Kathah ature mesti kathah lupute. Saking kawula pribadi ngaturaken samudra pangaksami. Kawula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kula aturaken dening Ibu Irawati Alsifa. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten rututipun adicara ingkang sampun kalampahan. Monggo sareng-sareng kita tutup pahargya wonten siang menika kanthi waos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kula anggenipun nderekaken acara, mbok bilih kula anggenipun matur kathah sasar susur ingkang boten miranani wonten penggalih panjenengan sedaya. Kula nyuwun agunging pangarsami. Cekap semanten kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.